6 juta tak kei barang loro, barangnya istimewa. Tenan iya, pora. sing sijine lemari jab karo meja. Kaya apa jajal ta sepele? Heeh. Heeh. Lah iki ning sap-sapane. Heeh. Jerone Loh, wis finishing halus Heeh. ya to. Heeh. Cat putih nggih cat duko. Cat duko ya putih. Layak kok jeling. Heeh, Heeh. Heeh. Sing hijabe yo ning kene iki, Mas. jajal kaya apa sepele? Lah iki lho Mas karek ngodot ngene lho. Ya iki sing Bah. diarani kene Jos tenan iki. yo kena. Iya, heeh. Ah, sing nomor 1 iki. Ya. Nomor loro nggih macak bojone. Wah, alah, yuh kok warnane putih ya. Jos tenan iki. Heeh, guwilap. Wis empuk rupane putih, Heeh. bahannya yo full kayu jati. Jati tenan. Wis metu lampune Heeh, macak heeh. ben gak petengan Wah, ya to. jos tenan iki. Iki regane 6 juta. 6 juta. Heeh. Wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura. Wih, tenan pora gratis Ya, tenan, ongkir. Mas, mau bakul kok. Lagi engko. Piye? Bayare piye? Bayare COD, ya Heeh. barang teko mbok cek sik lah Heeh. bayar. Oh, lah cara pesene. Cara pesene Heeh. bisa bio profil wi, Ya. nomere bawah langsung Heeh. mbok tutul ngono ya, Mas. Langsung Tutul, terbang ya. ya. Siap tak spill nih, Mas. Jos tenan iki.